Klerilir tandure Goblok ya. Seta. Lah piye kita? Sing Menang. galak men Mas Dok Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak anggere wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan Iku kono piye? Cemburu. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku guru blisik-blisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas. Mas sabar. Aku wae ora wani. sabar. Mas sabar. Bocoran Dok. Mas Bocoran Dok. Pak Bupati. Piye to? Gak kena dietet-etet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Engko rene ajine. Kok iso rene ajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku
kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Ya. Kerja sama. Masuk, masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Ngontang kowe. Coh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosnaleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosnaleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodong. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Niki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Eh. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bang? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno ki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada, Kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah Panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek Oh, bojoku? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah iya Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa toh, masa acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, Alah kono gitu. dhewe ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Ya wis suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkulu. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghaturkan.
menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoknya. Nggih. Oke, kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi sukri kok. Ya kati sirammu kang dadi lamunan. Sampun jekar saking sasana pawiwahan Serat Mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistion Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Dan apa? Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. gak enek musik to? Lah piye dikai asil oleh apa piye? Mosok manten asal oleh lho. Lah pantesen Ya, apa? dikai anu musik no. Heeh, musik. iya. Indo Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh jadi peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok ngedek telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu sintan jeneng ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Sinta Mas wedding. Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo Anu cekar ki kaki utawa rokokan. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho weh, Idake. ndoke didake piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Wes, Kak. Kok ngaleh? Lah dereng tidak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak rasa mbok tukono kasur nglegar Temanten turun. Kamu gak mau Sarimbi. jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusnya ya. Iya. Iya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados damtrek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu.
sing rabi paski piye. Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas Aduh, suami istri hormat rek selesai. tegak rek Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya paskibran mana? Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolop toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Lah aku ora bendino. iki lho sapan malam pertamane kok